Sanggul barang. Bisikan tok. Dengklek. Apa nyawa? Anjlok bae. Ora. Bisikan. Ih, kok ada bermangan loh, kok keruyuk-keruyuk. Lali poso, Trio. Poso sudok, subadok. Badok ae, Trio. Poso aku napa-napa kersa. Nah, jelas. Wes nang kono syuting ngarep. Ayo, Gal. Wes nang ngarep kok. Mau. Aku arep gawe Rexona kok. Oke, guys. Oke, acarane arek nang ndi aku yo ora ero. Jalan-jalan. Duh. Ya wis tak bayari pisan. Takon kayak ngarep. Dia ya takon kayak ngarep pisan. Nek wis bar. Kok cukup ae, Mbak. Yo to. Nanti Mak. Makaryo, paga makaryo itu. Oke. Belanja. Bahan bisa piye? Asek mau kesuwen kok tambare. Wonge bar ku kambil kok. Kalau kita malah bukan di rumah. Masak. Ada itu ya. Halo Mak, tuku apa? Iya, Tuku rondo. tuku rondo. Gedang ronde, guys. Buka, guys. Kok gitu. Oh. Roti bakir. Dengarin kok saiki men bakule biasane akeh lho. Biasane cilik-cilik no. Aku emang tak mediun sarubane apal lho. Ini bakule biasane oke. Ah sewering ning Magetan lagi iki ning Magetan terus ning gone alun Magetan lagi iki ya. Padahal sewering ya ning Magetan iki ning Sarangan. Ora tau ning kene. Jojo sayur makane aku nganggo klambi. Kira apa tau. Lah aku lagi kabin tidur malah. Ini gue duit Mas ya. Penting iki duwite, Mak. Penting duit. Gede ora, Mak? Ya kelambi api nang mall kira gue duit ya padha ae. Gae. Ngono lho. Dong ora. Ya ora. Jadi bukan yang Sarangan loh. Ya, enggak susah kok. Yang Sarangan. Iya, wi enak di kono. Kalau tuku sate. Sate kelinci. Sate terwelu ning Sarangan. Sate Iki yo gak mau gawa pisan. Suka. Sitok ae. Itu sampe bukan satu ya, Mas. Mesakne anak kula menika lho, niku nek nangis. Sinten iki? Anake. Wah anake ya Tas Allah. SD menika. Oh, oke. Tapi kok sampun wajah kok 60-an ngoten. Lah ya wis tuwek lancar. Nah, anake dhisik ya karo Oh. Saya carry. Ge. dong ora. Dok. Ngono lho. Lebih super periki kula sakniki. Saestu. Iki nek nyete aja maju-maju, mosok ora itok lho kadang e. Bawangkok. Ngene lho. Apalane Lah mak dhewe lagi sarapan iki kan. Lamun kae video ki meneng aja yo resi delok bingung sirahe. Lah piye lho mosok sawe nglirono aku bukan ngenteni ning kene ngono. Yo ora manis karo ngene. Diwarai mak ya. Iya no, lah aku nak ngingeti sampe goyang-goyang. ya begitu dia sih. Enggak apa belajar yo kok tadi pinter. Tadi belajar iki sing kreatif
Nggih, Bos. Oke. Nggih. Undang mangan poso. Golek duit ngene iki yo duit itu. Ya Mas ya. Mas golek duit ngirisi roti. Awake dhewe golek duit ya teko HP. Coba. Roti tampu. Pinten Mas? Nggih. Rodene pun Ora dhewe pisan no. Nggih, jenengan jenengan Ada plastik. Oke, gak boleh disolat. Sing tutupi njaluk dipeso. Dadi tanggane sing ngedel. Mak iku mbok kene vlog karo gini. Go. Kabeh turune. Lah mak jeneng kosek ngono kok tanggal turu to. Untuk duit lho sampe nang 22 iki. Aja cah cilik golek ngiceng-ngiceng. Iki lho, delok to alate ngetano lho. Kairam. Ulang kaling, terus kates. Tak omong nih kates ae wong abang padha kates. Oh, yo ora. Ngawur ya, Mak. Jenang gendul ngono ae. Iki ketan guys sing digawe. Ya ora badhe. Iya. Entek bener entek tapi batine apa? Mulu. Buka ada ya apa jajal aneh. Oke, tipe anu agak SNF kayak. Pun Pak. Asli tiang putih ta, Pak? Magetan tinggi. Oh. Terima kasih. Uangnya sudah. Saya tahu, tapi di mana? Belum. Uangnya sudah. Loh. Ini uangnya. Dadah sih, Pak. Terima kasih. Anget-anget. Masuk ke kita tuh ombene es. Benar Pak pick up loh. Jadi tipetku kilo apa, Pak? Iya. Di alun-alun Magetan. Kanan kiri ini mbuh di aku ra Jawa aku, guys. Wis ya guys, ngono ya. Oke guys, selesai. Wes konek guys. Patene sih guys. Oke guys, kita udah nyampe Pasar Pelawasan. Iya Magetan. Iku Ruwono, sing iki bro. Iki borongan. Surabaya kayak ngene iki. Iya, Putran. Keputran. Iya. Tapi kurang tampil misalnya. Tipis. Dek, panjenengan teng Ngajeng. Nomor Yo, lho yo santai. Hah? Iki mesti cukup uang arek. Pakane anu kewan doyan loh. Tak jajan makan iya kalau syutingnya. Yo kalau syuting yo. Nah, tak kita bicara ngasih. Pak Cik TikTok ya. Nggak buka aja pintu di pasarnya. Lagi buka terus. Oh. tapi kerjam lho kan ya. 24 jam. Kentangnya mboten asal ngecer mriki. Mboten ajaran depan, Bu. Oh. Mriki 30 kilo. 30 kilo, Mbak. Pinten?
11 kilo. 10 kilo pinten? Kali situ Pinten? 130. Oh, itu 10 kilo. Nah, sampai ternyata ini pinten, Bu? Nah, 15 sampai tadi. Separuh nih kayak itu badannya. Dia macam petani. Jeneng ya. Jeneng Senengnya kan. senan Kira nganu gak ngecer, guys. Ngecer kok. depan. Lagi. Lagi. Monggo, Bu. Jadi pirayan? 40. Kok sampai pirang ya? Kali. Awas dia ada mobil nanti ketabrak. Kayak enak pakis ya. Kok kita boleh sampai no? Sawi hijau. Wortel ada, Mbak? Wortel lantan nih kau. Pinten Paket setunggal apa kilo? jembatan? Non? Di paket apa jembatan? Nek sing paket sing pinten kilo? 10. Pinten? Sing paket 140. Oh, 5 kilo mawon. Kan sing paket pinten? Hah? Sampeyan nggih. Sekedap kula wacane dalem. Sawi putih wonten? Paket kalau ada. Nggih. Sawi putih. Sawi putih 7 kilo, sawi hijau 2 kilo. Terus deh. 1 kilo pinten? Sawi hijau. Oh. Kamera nih. Nggih. Udah tengok. Sekedap nggih. Terus bonces. Oh, mak iki lho. Waduh ae. 4.000. Non? Sekedap. Iku nek timbane Oh. sawi. Pinten sing pian enak. Sing anu, sing apa? Sing Sik. Waduh. Pinjane pira, Bu? Nek sing ngene iki sing 140. Enggak, bedane apa? Niki Medan. Oh, Nek niki lokal. lokal. Alah lokal yang bentar. Lokal. Lokal. Ya. Tapi senang ngono ae. Nek iki sak kilone pira? Sik niki 140. Sak meniki ada. 14. Oh, 14 ya meniki ya, Mak. Ya. Lokal ya. Wortel sampai tambahin sak kilo berarti ya 5 kilo lah. Wis 6 atau 5. capje. Nah. Coba ke tengah aku. Sawi putih. Niki sawi putih 7 kilo. Sawi iki lho tak itu. Sawi hijau. Iya lho, sawinya niki lho. Oh, sawi sendok tapi. Nah, sawi biasa. Iki lho, Mak, sawi hijau nih, Mak. Iya, ya wes. Wortel 5 kilo pun nggih, kula corete. Sawi putih 7 kilo. Kita video nana. Video nana. Pun kono lho, Mak. Ora apa-apa. Kakak nonton nika. Pakai buka sampai kerja pakai. Pakai betul nonton. Biasanya ruwame buka ya mentor nek buka, Bu. Lah niki poso. Oh, Puasa niki pulang. masa niki pulang kabeh. Oh, mudik, Bos. Ayo kali sebabul to malean. Ini aja pulang ini bukan itu. Oh, montene meke. Dia pakai meleh. Oh. Ini jam 1 meleh. Boten 5 mawon. Bukan ini anu. Bos itu saya juga balik nggak apa? Kamu berapa yuk nggak balik tau? Dia niku. Nikah kawinnya. Ket aku tak gila. Mak aku tak goleki ning ndi? Ning guriku. Ning guriku. Kutil. 5 kilo mawon nggih. Nggih.
Pas. Siap. Sawine Sawi 7 kilo. putih 7 kilo. Kale wonten Oh, bis. kul. Bangkul. Bangkul gitu. Iki Sak kilo berapa? Kilo 13. 12. Kok larang ngono iki pas to, Wi? Lihat kayak biasa. Terus Yan, kamu gawe konten. Kira detik enggak sekali? Tengkari 36. Seperti ini guys, jadi kalau puasa ya ini bodo mulai, tapi kok nek wis buka puasa yo bodo. Jam berapa Mbak bukanya? Tadi jam 9 melumpuk ya Mbak? Pokoknya jangan lupa ya guys, kalau beli di sayur pasar sayur Magetan. Plausan. Lausan ya Mbak gini ya Mbak? Lausan. Ini Lausan. murah meriah, pokoknya 5.000 sak bokok sak sak guys. Gajah Ramban. Gak sah gatel-gatel sama. Ini Mbak. Oh, nggih sekedar nggih. Kula watone riyen iki. Ndi to? Akeh. Kole 3 kilo. Sawi putih, sawi ijo 2 kilo. Ini sawine. Nggih. Terus lomboke mantan. Lombok keriting. Sak kilo pinten? Betul mantan, nggih pun tak tengah mawon nggih. Tak tengah di omah e. Non? Napa nih? Lombok tampar sik, Bu. Lombok ijone manten mboten? Napa wonten lomboke? Oh, sak kilo pinten? 45. Lombok. Nah. Oh, kuwi tok, gak kurang. Napa? Gak kurang. Iki tak sayur dhewe, guys tak tolong. Harus sambelan. Kayak apa ki jenenge tahu tempe enak ini. Kayak kecap ya, ger. Anu sambel terasi. Kucing kaget aku siap. Belanja guys, tunggu acara saya. Oh. Kola sing api-api ya sayang ya. Oke. Dia 3 kilo. Pos. 3 kilo kene kilo. Mak kapri iki dienggo apa, Mak? Sabjek. Kilo kapri. Sambal goreng apa? Kapri karo Oh, ati karo kentang. kaprine pinten? Siap. Kapri ini sak kilo berapa? Kilo 30. Alah, men. Ini kapri. Kapri iki pira, Mak? Seprapat. Mas Apa, sak gula kilo? apa? Sayur tel. Lewaten dele ijo. Yo, anak yo wis, Mbak. Dalam boten. Jenengan niku napa mawon, Mbah? Kula catet e. Napa, Bu? Sawi kalih wortel. Sawi putih pinten sak kilo niku? 5.000. Wortelnya 10.000 gini niku. 10. Sawi putih 5.000. Niki pinten 5 kilo napa pinten? 7 kilo. Kirang Bu rasake Bu. 5 kilo gak apa-apa, Bu. 5 kilo gak apa-apa. Mae. Mungkin pun Sawi ini 5 kilo gak apa-apa ya. Mungkin pun 6. Iki tulisannya 7 iki. 6 kilo wis. 5 mawon pun. Engko isine rono-rono soalé. 6 nggih. Nggih pun nggih. Tokno pisan yen gon. Lho wis karo. Saya ngangge mboten. Kan? Lada. Nah, sudah. Wis sak gone apa nih? Dilihat sing di. bubuknya. Kuwi lho karo kae lho. Mbak, kok di total tak ya, biar gak ngeluh aku ya.
Ben tak mak lho. Yo Jam- pengen jam- lemak dadak sisok kene lho. Aja buat total dhewe. Kene lho. Apa? Lah iya ra apa-apa kene lho ben kene. Sing bayar dadi tok. Sedap nggih. Mbak iki sampean apa, Mbak? Sawijo nggih. Iki sawijo kaprine mboten? 2 kilo. Kule Bu En niku nggih. Kul 3 kilo. Terus seledri seperempat, Mbak. Seledri seperempat, prene setengah. Ane seledri ora mbak paru. Seledri. Ora ikuten. Oke, anak. Iku nggih njok asam manis. Sing ora kena cangke. Aku bisa loro kae. Gorene. Lah enak selasa. Kesel, guys. Lah, lagi memang kesel. Kesel. Nggih. Niki napa niki? Mbak. Enak konten apa? Kita niku. Konten ki napa? Ini kok. Kontriku. Kono ya. Itu mawon Kali ya. Tulisannya kok keren iki. Lomba itu berarti mboten nggih? Oh, lah iya. Lah iya Mas saya ra. Wah, bener. Wes, apa nah ya? Kapri. Kapri. Oh iya, kapri ini seberapa ta ya? Kakek berapa? Seberapa tapi ora enggak. Seberapa kurang Mas? Sak ini. Iya, selamat sampai setengah. Setengah kene. Eh? Setengah lho Mas. Anu Berarti gak ada, Pak? Gak ada. bilang lho Mas. Ada. Oh iya, wes. Iki lho berapa? Setengah dulu. Setengah pira Mbak? 15. Bapak yang nyangket. Oh, pasar piye binyang. Iya binyang. Nek gak nyang gak level. Ketane 1 kilo pinten? Kalau benang. 13. Jadi kalau present dong yang lebih seledri apa, Mbak? Yang bukan enter. Seledri present betul betul Bu. Seledri kalau present betul kan? Enak toh? Kalau anak ketok ini kono. Wes kene dituti sik to kene. Ki apa ya? Terus Mbak, sabun. Sabun monggo, nggih. Hitung. Pun Bu, monggo. Hitung. Nggih, pun monggo. 30 kali. Kaprinya mboten sios, Bun. Dalan? Kapri. Siap, perpat. Makanya meruno wah kayak Mbak Sandok. Kata dia, ya.